Sugeng Rawu. Selamat datang di channel saya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Ulama al-kiram ingkang estu kita ta'zimi, kita hormati Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Yahya lan sedaya habaib ingkang kula hormati. Ingkang kula hormati sedaya alim ulama, terutama ingkang ngurusi Masjid Jami' Kauman ingkang dipun wastani takmir, kang kula hormati. Pangarsanipun para pemimpin Pekalongan saking kota Kalongan, Pak Wali Kota, Wakil Wali Kota utawi kan mewakili Kapolres, Pak Dandim, sedaya hadirin wa hadirat ingkang mulya. Niki tesih paham basa Jawa mboten? Pun niki alhamdulillah kita niki terus dipun ingataken dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nilai lahiripun angsal wahyu sedaya enten peringatan Isra Mi'raj, Hijrah, sedaya dipun peringati sehingga insyaallah boten enten dina ingkang ucul saking pengetan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berdino mesti Allah wong sholawat sampai akhirnya sak dunia ngerti tidak ada negara yang lantunan sholawatnya belum tahu pedot dan dilakukan oleh segala kalangan seperti Indonesia. Sampai akhirnya tidak ada pencinta Rasulullah sebanyak orang Indonesia. Ket mulai sing sholawatan sampai sing bawa gendera komplit kan. Nek mboten komanan gendera slang. Ini fenomena pencinta Rasulullah di Indonesia. Mula wong Indonesia niku tambah suwe tambah apik. Tambah suwe Indonesia ini tambah apik, tambah apik, tambah apik. Lho, nggih. Tahun 90-an apa eneng bocah nggawa gendera sholawatan. Saiki gendera sholawatan sing mulai cagak tongkat sampai cagak pancing. Lah ket mulai sing mlaku sampai sing nalpote blong ngono. Nah ini menandakan bahwa pergerakan grafik Indonesia ini tambah apik. Tahun 80-an
Ibu-ibu iki wong Pekalongan iki urung akeh sing nggo kerudung. Susuran. Ngarep omah, kembenan tok sementen. Terus makai susure dipe. Tahu ada tua-tua. Terus surinan mangke turahane rambut centelno gede. Nek ana bakul kerupuk di ijolno. Itu enggak ada lagi di Indonesia. Panganan tambah kata, wong haji tambah akeh, masjid tambah apik. Makanya kalau ada yang mengatakan Indonesia semakin rusak, ini wong picek ini. Tahun 90-an, ya Allah, wong ngaji iki lho nggih. Speaker wong izin. Dan speaker niku izin. Tiang ajeng ngaji niku briefing karo Babinsa. Nggih. Loh, kata kiai pengajian niku mulet niku. Bapak dulu. Niku nameng kritik Golkar. Ojo meneh kok kritik negara. Lho saiki niki lho. Wong misuwit presiden niku apa? Lho ngono kok iso sing muni kriminalisasi ulama itu. Ki kira-kira matane dijendel nanti. Indonesia, betapa Indonesia ini tambah suwe, tambah apik, tambah indah, Lha ngono kok iso ono sing gak trimo. Indonesia sakit, Indonesia sedang dilanda kesakitan dan keburukan. Akhirnya pikir Indonesia lorong. Lu golek obat. Itu obat yang Filistin. Akhirnya obat Filistin ya ditodoli obat mereknya disebut Tahrir. Lah wong disebut Tahrir ini nambani Filistin nek tau iso. Digawa mrene. Jenenge obat kedaluarsa kok yo. Mulus. Ya mulus wong Taqiyuddin An-Nabhani ngetekno disebut Tahrir niku supaya wong Filistin niku waras. Tapi gagal, kok iso ning kono gagal kidul ning kene ya mulus. Khilafah. Wong Indonesia iki negara wis paling Islam sak donya. Negara paling Islam ning donya iki Indonesia iki. Mulane Islam bisa tumbuh subur, semakin lama semakin baik. Sebab sing paling Islam nang donya iki mungkin iki. Nenek Arab pun biasa wong ditunggoni Kanjeng Nabi. Lha teng mriki nek ditunggoni wong kaya kula nurut wis apik. Ditunggoni kados takmir wis nurut. Wong mriki ditunggoni kaya kula, tunggoni kaya Abah Lutfi wis nurut. Tunggoni kali kiai-kiai desa-desa wis nurut. Nek wong Arab apik wong ditunggoni Nabi. Tunggoni Raja Salman macam-macam tempiling. Dan kini sing nunggoni teluwaten. Sabar, celuk sembayang zuhur, setengah rolas turun teko enteni. Robana. Urung gelem teko ngono ya. Tombo ati, pegel nambani atine dhewe. Nek gak teko kiai ini ngamuk, diuruki anjane. Ditunggoni model ngene nurut dong Indonesia. Kurang apik apa coba. Lha tunggoni ngono. Kayak idolanan ngene-ngene lho wis seneng. Sampai sarunge copot ya. Nah, ini menandakan tracking bangsa ini semakin baik. Nek wong sing nunggoni serem-serem. Ning kene ora ditunggoni negara Islam.
kowe wis Islam kabeh. Coba. Nek Saudi ditunggoni pancung isih ndablek. Kene ora ono hukum pancung ora ndablek apik-apik. Dikit ngapa kok gede-gede ora nang dalil. Ngapa gede-gede nanti bangun turu. Jadi Islam paling sederhana ini di Indonesia. Mulu sampean nek melu ajaran Islam, golek kiai sing ora kakean pola. Sing biasa, sing enteng, aja sing abot. Sakniki kan modele pengen golek sing abot. Nek santri ya Islam enteng-entengan. Enteng nek santri. Tahlilan, yasin. Oh itu kan memberatkan. Yo enteng. Sing ra tahlilan niku sing abot. Soale nek mati kudu sangu-sangune dhewe. Lah nek kene enteng nanti sangu dhewe disumbang. Sumbang tahlilan. Nah, itu nyumbang. Ya. Cocok. Kulo niku termasuk jengkel. Agar ngaji kok disuruh larutan penyegar. Rumah sana kiai iki panas dalam. Sehat loh. Rumah sana panas dalam. Wong ngaji ku nek ora pokari larutan penyegar. Rumah sana kiai wis panas dalam kurang cairan. Kita ini kadang ya Allah, tapi ya karena jadi ada beberapa orang itu yang nggak pernah bisa melihat dan mensyukuri betapa Indonesia ini treknya semakin bagus. Kenapa mereka berpikir seperti itu? Saya tak cerita, uang ini kena sindrom masa lalu. Bayangno wong Islam itu kaya zaman Nabi mawon. Lu Islam itu terus bergerak, Kang. Terus mlaku dol, eranya berubah. Islam pertama yang ditunggoni Kanjeng Nabi, lho sapa sing ngerti nglawan. Tapi sing ditunggoni Nabi kan ora wong kene. Wong Mekah ono. Sing petuk karo Kanjeng Nah, jenenge Abu Bakar, Utsman, Umar, itu sahabat. Orang sahabat atau Darmaji. Dan itu era keemasan sampai bekas telapak kaki sahabat itu luwih apik timbang donya saiki. Tapi Islam ini kan berkembang, bergerak terus. Ono sing melu Nabi ora perlu Nabi, petuke namanya sahabat. Iku jenenge ora sahabate sahabat. Jenenge tabi pengikut, rasa cerewet. Melu cerewet. Lah ono sing pengin melu Nabi, ora perlu sahabat, ora perlu Nabi, ora perlu nek perlu tabi. Kuwi jenenge tabi'ata. Ya, wis tambah blenek iki tambah butuh. Sampai ono sing pengin melu ning kelasé wis ora kelas tabi'in, perluke name karo tabi'ata. Jenenge wis tabi'ata. Ya terus sampeyan iki jenenge opo? Sing wong Pekalongan pesek-pesek bes jenenge opo kira-kira. Lah ya wis tabi'ata. Nah, sungai itu kalau dari hulu ke muara tambah suwe itu tambah ledak. Dan gini muara ini wis campur batang kucing, batang celeng, jadi bangun. Tapi nek itu saya hulu resik, itu era sahabat bersih. Lahiran kan medan ada ya. Sahabat itu roto hafal Quran. Begitu orang Pekalongan, roto ora hafal Quran. Sahabat itu roto jamaah
Zaman begitu sampai roto ora zaman. Cuma dibalik. Lu ana wong selalu membayangkan zaman Nabi apik. Iya, sing bantah sapa? Kenapa kita semakin jelek? Ojo meneh sampean. Sayyidina Ali lho ditakoni karo pasukane, ya Ali, zaman Rasulullah kok enak banget yo, zaman ruwet. Jawabnya Sayyidina Ali ya lorok-lorok hati ya. Iya, zaman Nabi santri ini kayak aku ya. Nah, zamanku santri ini dapuran. Nah, itu pembelajaran yang luar biasa bahwa Islam itu bergerak antar generasi. Mula teng Islam ini eneng ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah itu paten niku sejak Nabi kalau sampean milih ya. Sing amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utawa sing nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utawa sing kunna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naf'alu utawa sing ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'alu utawa sing sami itu kok pola arek milih ya meng skoiki ini sampean wis tahu. Itu maka kesadaran ruang dan waktu ini penting. Ora Jawa wong Yahudi karo Nasrani. Akhirnya pedok Kanjeng Nabi kecelek. Gara-gara pikirannya mindset lama dia lupa ada nabi baru yang lahir. Dia orang ngerti. Nabi Muhammad lahir kabeh kecelek. Oh, kok kabeh pokoke Nabi Muhammad lahir. Mate kabeh ora ono sing iso. Abroha kecelek. Ahli nujumnya mengatakan yang akan menghancurkan kerajaanmu nanti bayi yang lahir. Pikirannya anak rojo. Goleki anak rojo ini di sing lahir. Ternyata sing lahir di pengungsian. Jenenge Nabi Muhammad. Padha karo Namrud, goleki yang akan menghancurkan kerajaannya dipikir anak rojo, tiba sing lahir anake wong gawe patung Ibrahim. Fir'aun iki padha goleki wong sing kira-kira akan menghancurkan Mesir, dipikir anak rojo, tiba bocah sing cilikane kintir ning kali. Romawi yang bayangno sing akan menghancurkan porak-porandanya Romawi itu bayi lahir saka anak rojo. Gak ngerti ini lahir teko wong wedok ora dibojo. Nabi Isa mulai ngeten iki sampean harus ngerti kelahiran Nabi memberikan pelajaran akeh wong kecelek. Mula kadang awak dhewe nasibe cah ngene iki ora ono sing ngerti. Rembes-rembes, sapa ngerti dadi DPR ora ono sing ngerti. Ora ono sing ngerti. Biar Kak Jokowi sing bayangno dadi presiden sapa? Ora ono sing bayangno kuruk labine kudak-kudak. Nggak kebayang itu masa depan mula sampe nek duwe anak bedhi biasa mawon. Kadang wong pengen anake nurut, bocahne nurut ngrepotno wong tuwa. Tenan kok gedene ra iso duwe inisiatif. Bojo golekno, penggawean golekno. Nek dia anak bedhi ono kuwi bojo golek-golek dhewe. Nguyur sok iki. Ono. Bareng milih, nek bocah nurut nggih mangane ndulang. Besok nek gedhe bingung nang wong tuwa. Angger rapi takok ae. Mulai sampeyan dicaci kan lagi cilik-cilik ini. Ngantuk gak rembes. Ya kita nggak ngerti iki sesuk gedene dadi apa ya ora. Itu sejarah yang akan membuktikan bahwa menungso itu gak oleh ngino bukan yang tahu. Lha mula Abroha ngerti. Oh lali. Lah begitu Nabi Muhammad jadi nabi, ya wong ora ngerti. Omongnya lahirnya nang Mekah. Wong Mekah goblok kabeh ora ngerti nabi. Lho Mekah kan ora ngerti nabi, wong dhek ngerti niku mek loro. Nabi Muhammad ngaku nabi ning Mekah, ya masalah. Wong Mekah ora ngerti nabi. Sing ngerti nabi ora wong Mekah. Wong Mekah niku ngerti mek loro tok. Siji dukun, kahin, nomor loro penyair. Nabi ora ngerti. Mula Nabi Muhammad ketika ngaku dadi nabi ngopo? Ora ngerti. Dadi rekoso nabi hidup di tengah kalangan yang enggak mengerti
Nabi sing ngerti Nabi ya wong sing duwe kitab. Lah niku wong Yahudi Nasrani panggonane mboten teng Mekah tapi teng Filistin. Karo teng Madinah. Jadi kira-kira kaya kula ngene niki aman dolan mriki. Wong mriki wis ngerti kiai. Beres mesti disambut loyokan salaman ngerti nek kula kiai. Sebab apa? Ulama Pekalongan sudah mengajarkan engko ana kiai teko. Gondrong rambutnya. Lalu kiai medeni. Mula begitu kula teko disambut Pak Kapolres nyambut nganggo tuing-tuing bareng. Karena wong Pekalongan ngerti kiai ngerti haba. Jadi kula teko mriki ora kuwatir. Turu-turu mesti digolekno kasur. Wong kula kandha aku ra bojo digolekno. Karena konsep kiai wong Pekalongan wis ngerti. Lah Nabi Muhammad dadi nabi ning Mekah. Wong Mekah ora ngerti nabi. Ngertine mek dukun karo penyair. Ya lho. Lha mulo dadi Nabi Muhammad itu wangel wong ning Mekah ora ngerti nabi. Kaya kula teng mriki wae eneng wong mriki ngerti kiai. Coba kula mlebu ning pedalaman Irian. Wong Irian ora ngerti nabi, kula tuh dikira tim memburu babi. Kita kadang tidak berdoa. Ini konsep. Lima Kanjeng Nabi begitu ngaku jadi nabi, orang ngerti. Wong Siti Khadijah ora ngerti nabi ku apa. Mau apa to Mas? Aku pertumbuh kudu dhuwur nang gua nang ikrok aku dimlai. Lho kan pertama Nabi Muhammad diparani karo malaikat Jibril kan melayu. Ikrok melayu. Lho sampai akhirnya malaikat Jibril coba cek ngono ikrok. Aku ra iso, akhirnya dibakas wae serit. Jadi sampeyan aja mbayangno Nabi Muhammad itu wis ngerti bakal dadi nabi, terus curhat nang Gusti Allah ya nangis pokoke delok wong dablek wong brek. Wong diengkeli kabeh wong brengsek terus munggah gunung ya. Ya napa ya Allah sampai malaikat Jibril medun. Ya melayu. Jadi Nabi Muhammad ada oleh wahyu itu melayu. Mulai dari nyai pulau biar ojo kaget bocane tulang ngaji melayu. Lengket. Tapi malaikat Jibril mboten kaget akhirnya begitu bergak melayu cocok ngono terus diulang. Mulane orang bocah tulang ngaji kok melayu cocok uncalno. Saya coba, ini saya hadirkan kisah Rasulullah itu. Selama soalnya akhir-akhir ini kita ada umum jelas kan dengan itu seremnya orang umum. Dan kita terbawa nanti kok ketemu perang. Oh ya, Kanjeng Nabi besok sore ngetokno hadis. Oh ya mesin fotokopi. Coba, Nabi itu Masya Allah, orang guyon biasa Nabi itu. Saya sering dijaguran ya saya dinali itu. Dengan Nabi Muhammad kacang itu saya buka kulitnya kan saya dinali. Tapi kulitnya ditumpuk nih Kanjeng Nabi jadi kaya Kanjeng Nabi ngentek-ngentek kacang. Mungkin saya dinali ya Rasul. Apa? Jadi kan lo kata sangat kata ini ku kacang. Kulitnya numpuk samunten kata iya ini suwi ramangan kacang. Enak rasanya kok kocekno. Tapi tak delok saiki kok berwagas temen apa ya? Sampai kulit-kulitnya ora ono pangan kabeh katanya. Dene aku ya. Saniki niku wong cerita Nabi kok sing sowang sangat. Nyontokno Nabi sing medeni nek ora cingkrang apa neraka. Ora sing boten neraka. Kaya neraka iki saiki kok martabak. Aku pengen cerita sampean guyu gak apa-apa. Aku pengen ya Allah, saya pengen menghadirkan Gusti Nabi kula niku. Iku ora kaya jagal menungso ngono. Iki kaya saiki nek didi-didi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai Kanjeng Nabi lho dijak pilpres. Gak pagel ta kula. Ya Allah, kalau kau tidak menangkan kami.
dijak pilpres. Iki karepe piye? Sembayang subuh dijak pilpres. Jumatan bakas pilpres. Ya Allah. Bendera royah liwat digawa keliling padahal ra ono perang. Supaya gendera iki layak perang, mulo pilpres dadi perang badar. Padahal pilpres iku mboten perang badar, wong terusane pilkades kok. Pilpres itu terusane pilkades, ning desa pilkades, iku gede titik pilkada kabupaten, jembar titik pilku, lah baru pilpres wong ki ngarani pesta demo. Rasi artinya pilpres itu riang gembira, mesti ono duwike. Ya mesti wong Indonesia iki riang gembira, ora tetap perang badar, ono duwike. Tapi aja dijenengi mani politik nek kok jenengi mani politik cekel polisi jenenge disalini. Ngono uang bensin. Lah iso nyekel Pak polisi. Undang-undangnya enggak ada kok. Polisi menangkap orang yang melakukan money politik. Mesti dicekel kok money politik. Undang-undang tidak pernah menyebutkan berhak menangkap uang bensin. Lama. Lha saiki dina Imam Syafi'i aku dodol klethong. Ora oleh kok klethong kok didol. Aku duwe dhuwit ya. Mau sampe nggo tuku pakan. Ora usah ngomong klethongmu tak go. Tak go nek iki tak kei pakan klethongmu tak go ya ora oleh. Terus meneng ngono ae. Dadi iki tak kei dhuwit kok ya. Ora sak yo ku tak coblos. Ora sak muni ngono. Dadi sumbangan. Terima kiai bisa roh. Lu ngono ae dadak ono istilah ini perang Uhud, ini perang Badar. Iku perang bandar. Itu perang bandar. Wajib Nabi di gua ngono. Allah ya Allah. Ya. Begitu saiki Pak Prabowo karo Pak Jokowi gandengan bongko. Iku nek biyen kan iki nggowo nabi dul. Nggowo sahabat ini adalah Sayyidina Umar milenial. Sayyidina Umar milenial opo? Sayyidina Umar ini ngaji Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Umar iki Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Umar demit teh krungu langkahe. Melayu demit krungu langkah Sayyidina Umar. Iki lagi krungu langkahe polisi, melayu. Jangan ini Indonesia riang gembira, agamane riang gembira, pendereke Nabi riang gembira, Islamnya riang gembira. Lho nek riang gembira ra ono ya henana. Tulisannya cah pekawoman. Kalau kau ni kau juga belum gombal muki open begini. Indonesia itu riang gembira, masya Allah. Indonesia itu Islamnya dari dulu riang gembira. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ada. Riang gembira, takkan Nabi. Lu kok tiba-tiba saat ini ke Islam itu jadi medeni wong. Bawalak. Karena mereka ini cara maca Nabi lali, kaya cara niku wau. Mereka tidak ngerti Nabi, mulu keras. Akhirnya para sahabat asyidda walal umur karena orang ngerti Nabi, mulu kanjeng Nabi lu ngurus. Aku pindah aja. Lu pindah lagi Nabi, aku tak Madinah. Malaikat Jibril ngamuk, Muhammad aja pindah. Nopo? Di pulau ini malaikat asli, kebian pulau malaikat. Pulau ini ngancani Nabi, kebian agar Nabi kok umatnya dablek tak tawani, tak pateni lebih umat. Nabi Nuh muni ho, entek umatnya, sepong itu. Umatnya Nabi Musa kok geleleng, mati tak culur, tak cemplungin laut mati. Nabi Ibrahim umatnya dablek tak culur lamu sakerdus kena cikungunya mati.
Umat nanti gunung Uhud gunung loro tak patenane. Aja. Aja programmu karo programku iki. Programmu itu dicegah nurut dilar apa dikongkon manut. Ya programku iki menungso lah ndak bleke ngene. Cilikane apes nek gedhe guragas. Cilik diombani susu keselok megap-megap. Nek gedhe aplosan mlebu. Cilik ngombeni pakane gedang meleken gedhe aspal doyan. Hati-hati pager-pager tek. Bismillah Allah aku tak jalan nabi Allah mati qaumi fa innahum la ya'lamun ya Allah. Sedangkan dari umat lo ora ngerti. Nah enggak ngerti nabi. Ya iki lho. Nah sing ngerti nabi Yahudi Nasra iku ae kecelek wis ngerti nabi lho sik kecelek. Begitu nabi pindah teng Taif disawati watu. Niku sukunipun Kanjeng Nabi, ini cara suku itu sampai wong nom milenial ra patek ngerti wis goblok kabeh. Suku niku kaki. Nek tangan asta, nggih. Saya eling ra? Lu gimana sih Om? Kalau kan saya Om Tante. Aja Pak D, Pak Le. Gimana Tante? Tante itu lho, kowe sik ono kok Tante. Ya aja. Wong Jakarta kan Om iku ngomong tok. Nah, tante iki tanpa telur. Lu begitu wong Yahudi bilang, "Loh, gimana kabarnya?" Itu sobek kakinya. Loh. Mosok nabi suwe sing ngene. Ah, nabi palsu. Akhir orang Yahudi Nasrani. Oh, itu nabi. Pasti bukan lo. Kenapa? Karena di kepala mereka nabi Bani Israil ora ono sing lemes. Garang-garang Nabi Musa itu tangannya mlebu metu listrik, tampiling mati, jenggot cekel separuh putih separuh ireng, tongkat diuncalno dadi nopo, gepukno segoro dadi jalan tol. Nabi Bani Israil ora sampe. Nabi Ibrahim diobong ra mempan. Manuk diketok-ketok ngono lho, ulet dadi sisi metu meneh manuke. Kowe ora medeni. Nabi Sulaiman kewan jak ngomong, jin dijak ngomong. Entut bisa dijak ngomong. Sulaiman ya. Nabi Dawud tangan lebu lemah metu dadi pedang. Betapa nabi-nabi lama. Nabi Isa wong utut demok melek. Wong mati gue ngentangi. Nabi Isa. Nek cara wong modern namanya back mind. Aku ini ngulangi cah milenial. Back mind. Jadi kesadaran otak belakangnya itu orang mungkin nabi kok disawati bocor. Nabi palsu karena nabi sebelumnya ojo meneh kok ganggu nabi nyenggol tok mati. Gusti Allah kalau lu sebelum Nabi Muhammad Allah itu galak era umum terus pulang masuk bangun Nabi lu kok umatnya yang sawati ke langit bongko kabeh. Nabi Nuh mati dablek bocor segoro itu mati kabeh. Gusti Allah galak apa zaman Nabi Adam. Sengketa ketuhanan, saya sembangan itu ribut ketuhanan kurban. Engko nek kurbanmu keterima ilang. Lebih ini zaman Nabi Adam tapi kurban loro. Nek keterima kurban ilang. Jadi pedus sing keterima ilang pedus sing zaman Nabi Adam. Cring ora ono keterima. Ya saiki zaman Nabi Muhammad ora ono bedane keterima kan ora. Di sate padha enak. Umat Nabi Muhammad itu butuh kecerdasan karena tidak manual. Zaman biyen nglawan Nabi mati, saiki nglawan gak nglawan padha lemune. Allah masih manuk utuh lan ora protol ora. Ngomel ora kaya lambemu penceng ini ora. Iki umat Nabi Muhammad maka memahami Nabi dan Allah harus dengan kecerdasan. Enggak hitam putih. Dan Nabi biyen mati hitam putih daplek mati. Ngono dari sing mati mesti elek. Mula ora usum kok berdebat kok. Ya sing salah mati ora usum iku Nabi lawas iku. Nek berdebat tenan sing bener mati. Ngono iku baru
mati husnul khotimah. Wong sing salah mati golek neraka, wong salah mati. Lha mulo Kiai Soleh Langitan kali Kiai Soleh Bunga Gresik berdebat tentang kepiting kali welut. Rawon teh akhirnya wis kang bangane ade berdebat kesuwen sing bener mati. Lho kok iso dina Jumat matine bareng. Oh berarti loro-lorone bener mulo kepiting panganan welut panganan kula kepiting doyan welut ra doyan panganan. Lho gitu tempat Nabi jadi perspektifnya beda. Mula wis ora iso zaman Nabi Muhammad. Diwalek kabeh kok. Wis ngerti wong Mekah iku ahli maca, ahli nulis. Nabi Muhammad dideleh ning kono ora iso maca, ora iso nulis. Diwalek semua. Wis ngerti ra ono banyu. Kongkon toharo. Padahal toharo iku adus nek jinabat diombe wae angel kongkon adus. Ilmu jalan Islam ajaib ya ngono. Iya wong Pekalongan nek jinabat seminggu pisan. Minggu semong ini ngolu. Ngono ulangane angel. Wis ngerti panas entang-entang dikongkon poso. Wis ngerti ra ono panganan kongkon sedekah. Ini cara pembelajaran yang luar biasa. Diwale kabeh. Wis ngerti syahwate wong Arab ora umum medenine. Delok sikile syahwate ora umum. Lho ngerti-ngerti dingon karo Kanjeng Nabi pas tawaf. Sing wedok kok buka raine, kira-kira syahwate kaya apa? Wong delok sikil wis syahwat apa delok rai dibuka. Syahwate mesti ora umum. Pada saat yang sama sing lanang kongkon kelambenan ra itu dijahit. Iku nek arep ndablek kan kaya ves ngono wae. Wih. Lu makanya delok Nabi Muhammad itu jadi delok linier. Swarga neraka ora tok sampean. Ngono. Ra iso. Wong Kanjeng Nabi ki duwe umat ya jalan sembahyang ya ono. Nek Sayyidina Ali sampai dipanasi kile ya ora terus tapi yang duwe santri ora patek sembahyang tapi senengane turu masjid. Jadi sama ora iso maca Nabi koyo Nabi lawas duwe. Ora patek salat tapi senengane turu masjid. Nek Kanjeng Nabi rawuh wangi dhisik salaman capcut turu meneh. Sampai mau melihat seperti apa? Ini umat Nabi Muhammad. Nabi digandoli ya Rasul apa? Kiamat itu apa? Ada Rasul kiamat iki sangune ibadah. Tak delok koyo turah-turu kok sangumu apa? Belum boten sangu ibadah iki. Sangu apa? Seneng panjenengan tok. Seneng tok. Orang apa? Betul. Cinta kan tidak harus memiliki ya. Sing ngono. Terus kan Nabi aku pamit, aku riyen jeneng Nabi. Kula lakon jujur seneng panjenengan, jenengan seneng kula mboten. Ya iya wong kowe seneng aku mosok aku ora. Nah, nek jenengan seneng kula, ora mungkin jenengan teko digamblo ning rokok. Iya, man ahabbani kana ma'ifil. Jangan asbabul wurud hadis niku. Terus itu hidup bareng zaman Kanjeng Nabi antara Sayyidina Ali sing salat kae di briefing. Kalau sing eneng ini lho kira-kira sampean milih sing endi? Wih, ini rahasia maha rahasia umat Kanjeng Nabi. Akhirnya begitu maka kemudian melayu Sayyidina Abu Bakar melayu godak. Jeung Nabi kula krungu lho niku. Terus asli ngoten niku. Seneng tok mlebu swarga. Iya, ora modal. Nek Sayyidina ora modal mlebu swarga, apa meneh aku? Anak takekno, unta takekno. Berarti swargaku luwih ngarep iki. Saking senenge Sayyidina Abu Bakar joget yes. Sampai jubahnya berkembang. Kok payung sing akhir dados manhaj thariqahipun Sayyid Jalaluddin Rumi ingkang nami thariqah Maulawiyah sing saiki dikenal kanthi jeneng Tari Sufi. Lha iso. Sampe pilih sing endi? Milih sing turu masjid atau milih sing model di briefing Sayyidina Ali? Ya karek milih. Nek mau nganggo modal perang, modal belut. Nek iki mek modal seneng tok. Modal susah kita membacanya. Enggak linier nek untuk Kanjeng Nabi itu. Enggak kok terus hitam dan putih.
mesti ora ngono. Lah, ya Pak. Azaniyatu wazani farjumu rajamen. Loh, tapi pada saat yang sama Allah watur dengan Nabi. Kula zina. Goblok. Yakin zina. Moro meneh iki Nabi estu. Kula zina. Mosok rupa elek ngene payu zina. Ora karo wong wedok. Ya Allah sing Nabi masih ngene-ngene ya padha eleke yo gelem. Ora kowe gara-gara. Selalu ditanya, ya kita kok meneh. Ning Nabi asli kula iki mlebu. Iki engko nang nemplek tok. Bisa ngono lho Nabi. Sementara pada saat yang sama perintahnya ditegakkan ban. Ana sing ngene. Jadi sampe iso maca. Ora iso. Jadi orang hitam putih lho Kanjeng Nabi niku. Sampai akhirnya dirajam lele semua panjenengan jaluk rajaman. Bar Jumatan disepakati ada perajaman bau walangi. Kok melayu ada telung yo. Lho waduh cincing saru loro. Sahabat nguber jare kan ojo. Lho, niku dereng mati ya wis to model kaya ngono iku ngaku wis apik. Pada saat itu isih urip hidup di kurune Kanjeng Nabi. Jumlah benar. Betapa Rasulullah menegakkan akhlak innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Kerasnya Nabi sampai sahabat Sa'labah bin Abdurrahman dididik Kanjeng Nabi perwong itu udoh merem tekan mati. Tapi pada saat yang sama Nabi yang nyantai ana wong teko Nabi pas ngaji ana sing bengok-bengok teko lawan masjid. Muat. Mat. Sahabatnya nih ya Allah dapuran wong iki kondi. Sahabatnya nih paham tewapuken ya jo. Ngono-ngono santri ku kon mlebu. Akhirnya mlebu. Waalaikumsalam. Salam, Mat. Aku kudu nguyu, Mat. Ini nang nguyu. Dikongkon nguyu iku mboten golek toilet langsung buka jubah nguyu teng ngarepe Kanjeng Nabi ning jero masjid. Sahabat Umar wis ora kuat ngepetane pertane diketok gulung iki. Umar ojo kok ketak-ketok wis to. Iki kurang ajar nguyu ning masjid. Wis to ngene-ngene iki ya santriku. Iki santri desa ngono lho adate ning kampunge kono pancen nguyu sak nggon-nggon. Ning Banten ya duyui. Ngene-ngene ya santriku iki santri kauman. Jadi sampai gak bisa macam Nabi itu dengan linear hitam dan putih kaya wong saiki. Gak bisa. Makanya setiap ada umat Rasul yang baca Rasulullah hitam putih bukan menambah kebaikan tapi menghancurkan umat Rasulullah. Loh, Suriah jebol karena apa? Ana wong iki maca Kanjeng Nabi itu hitam putih, elek apik. Orang mau motor Suriah jebol, Afghanistan jebol, Indonesia begitu Nabi dibaca hitam dan putih jadi teroris. Tapi santri yang membaca Nabi dengan penuh keindahan semakin hari semakin banyak dan Islam menjadi tumbuh besar dalam satu bentuk rahmatan lil alamin. Ini kayaknya tidak salah. Ini lah kok saya kok Nabi itu jenggotan. Nek gak jenggoten gak sunah. Jare sapa? Lho nggih, Nabi niku jenggoten untuk apa? Menyelisih orang Yahudi nek kene Yahudi wis ra ono Nabi piye sampeyan. Terus kene rasnya Mongoloid. Itu sudah diselesaikan di zaman sahabat maka muridnya ulama karek maca sampai nek pengin jenggoten ora apa. Orang apa? Loh ini eranya muridnya ulama, tantangannya beda. Loh ini kemudian di generasinya ulama ini umat Nabi kudu cerdas, harus tahu betul cara membaca. Loh, mulu Nabi Muhammad ini kabeh kecelik Abroha, kecelik Yahudi Nasrani, kecelik wong Arab sing kanggonan Kanjeng Nabi teng Mekah yo kecelik kabeh. Lu makanya saat ini gak ada orang kecelek. Tiba-tiba khilafah mesti kecelek. Kenapa? Karena khilafah yang dibayangkan Nabi niku sesuk terjadi alamatus saat tanda-tanda hari
kiamat. Lah kok sing digawa iku khilafat tahririyah. Nek khilafat tahririyah iku gagasane Taqiyuddin An-Nabhani ora nyambung kalau khilafah manhajin nubuwah. Wah itu tanda kiamat supaya nyambung. Akhirnya orang sing gawe dongengan kiamat sudah dekat karek 400 tahun aneh. Tapi selagi si ono santri kiamat isih suwe. Dengki selagi sampean iki isih urip terus kiamat tambah ado, tambah suwe, tambah mundur. Nah kiamat itu terjadi kalau sudah tidak ada orang menyebut asma Allah. Lah isih ono sampean ya mendino nyebut ya Allah ya Allah. Wis ngono dikirim muni akhirnya sing krungu iso niroake nganggo speaker akhirnya sing ado iso nirokno. Ya ini, nah ini mulai Islam itu kayak rumus ahli sunnah wal jamaah. Eranya ulama tantangannya beda. Era Nabi ribut Yahudi Nasrani dadi walantar tuh angkel Yahudi walan Nasrani dadi perang Yahudi Nasrani paten-patenan entek-entekan kalau Islam silakan. Tapi begitu terjadi di kalangan sekarang buktinya nopo dintai Nabi ora iso, dintai sahabat ya ora iso, dintai tabiin teng perang salib ya ora iso. Kenapa? Karena takdir Yahudi ku bakal petuk karo muridnya ulama. Lah buktine saiki petuk. Nek urusan haji santri petuk Yahudi, urusan numpak pesawat. Rano Yahudi Nasrani sing pesawat wangi sampeyan. Lu bukannya nggak perang, Nabi sudah perang. Tapi orang entek. Lu kok sampai harus ngenteki? Oh nih zaman Nabi ngenteki Bani Quraikh, Bani Nadir, Bani Quraidah, resiki. Ya orang entek wis ono. Dia coba. Nah kita ini kadang pengen menang sak donya, semua bangsa harus patuh sama kita. Ya ora iso kan. Wong buktine ya ora entek. Wong Indonesia di Islam wali kabeh ora entek. Lah nek wong Islam kabeh sampean ra digawean Islam ne wong disisakno supaya sampean iso nyambut gawe. Nah saiki gabung kabeh. Zamane awak dhewe niki wis ora iso terus medhiti. Bang haram ya ora iso umat Nabi sing saiki. Wong bendina nganggo duwe. Lah duwe iku keluaran bank. Emang duwe keluaran KUD. Lu mau haji nganggo bank 40 juta kayak pilot ora dadi kayak pilot terus ngono ongkos kula 40 juta ora dadi maca Quran yo bank sing terlibat utang sik nang bank baru dibeli sama negara lha sampean turu ini petok karo wong Jepang dina iki mendine lunga nang ndi Jepang sing gak motor cari sampean milih Honda apa milih Yamaha, tapi wong Pekalongan kabeh Honda mau apa Mio ya. Jangan pengen gitar, ya itu dah wong Eropa. Apa pengen terbang, nganggo kulit, nganggo kayu. Tapi kulit dan kayu tidak bersatu nih ketika ipines teko Cina, pakune teko Cina mati lah beli paku sampai nemplek nora tadi terbang jadi urip itu ini dunia baru umat Nabi Muhammad. Siapa mau menyebarkan ajaran hari ini setuju dan tidak setuju podo-podo ngaku Facebook sing duwe sapa Mark Zuckerberg sama bahkan masjid ini menyebarkan pengajian malam hari ini streaming pakai Facebook ngundang koncone nganggo WA. Ini dunia baru, the real new world. Wes. Ngene iki dipanggil mula. Kanjeng Nabi dengan segala bentuknya senajan gak diwarisi ilmu tempiling mati, gak diwarisi ilmu nyekel jenggot hitam putih, gak diwarisi tongkat membelah laut, tapi pangkat Rasulullah adalah pangkat rahmatan lil alamin, punya jangkauan ke seluruh dunia. Nabi Musa sing didepi Firaun pas negara Mesir
Umatnya dolane ya urung ada. Urung ana umat Nabi Musa dolan dengan Pekalongan. Urung. Dan Nabi Muhammad itu umatnya seluruh dunia, dolane ada, ketemu dengan seluruh bangsa-bangsa. Makanya dari awal umat Rasulullah wis dikandani wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Pesan itu ra ono ning Taurat, ra ono ning Injil. Nah, ono. Pesan itu ning Quran go Kanjeng Nabi. Makanya umat Rasulullah ora tau bingung nek perlu wong beda. Wong Eropa bingung. Tidak pernah diajari ada bangsa berbeda. Makanya ketika Christopher Columbus sampai di Tanjung Harapan melihat orang Afrika dikira rokok. Karena mereka diajarkan orang yang tidak patuh sama Tuhan akan disiksa di neraka, dibakar, gosong, tapi gak oleh mati biar bisa disiksa lagi. Begitu ngomong ngirim-ngirim, ngerokok. Tembaki, begitu dorong tembaki. Kenapa kamu tembaki? Membantu pekerjaan Tuhan yang belum selesai. Akhirnya Eropa menganggap itu neraka, maka seluruh bentuk penindasan bahkan sampai perbudakan diambil dari Afrika. Makanya lahir peristiwa besar perbudakan yang sangat mengerikan, tertuang dalam sebuah legenda namanya Amistad, manusia lambung kapal, di mana orang Afrika di kapal tumpuk koyo kayu, bejone urip dadi budak ning Afrika, mati uncalno laut. Loh, ini kan sama mesti mau umat Nabi yang cerdas yo. Ngono, terus. Tapi orang-orang Amistad meninggalkan sebuah legenda musik yang luar biasa dikenal dengan nama musik akapela, yang akhirnya diadaptasi orang Eropa menjadi musik jazz, dimodifikasi oleh orang Eropa menjadi blues, dijadikan alat pemberontakan, musik rock, masuk ke Pekalongan jadi rock. Iya, orang Eropa masuk ke Indonesia. Wong Londo delok wong Jawa cili-cili munyu. Kenapa? Di belakang kepala mereka, backman mereka menganggap selain ras Arya adalah turunan monyet, namanya Pithecanthropus. Dan mereka melihat orang Eropa turunan monyet Pithecanthropus, maka ditembaki terserah. Dan orang Belanda menyebut kita dengan sebutan inlander dan spesifik disebut kowe. Kenapa? Anak munyo. Makanya kita mulai hentikan nyeluk koncone kowe, karena kowe itu sebutan dari Belanda untuk menyebut kita tanpa konstitusi, tanpa hukum. Karena satu, kita turunan monyet, yang kedua kita berada dalam tradisi inlander. Tapi ini sampian kaki masih punya hak untuk berdiri. Penjenengan kang jumeneng, sinuwun kang dimintai, ngarso dalem yang berdiri di depan semua orang. Ya. Kowe ya nggak punya konstitusi, mana mau pakai kowe pribadi? Kowe piye? Sampean ya, sampean piye mas? Jenengan dipun. Kowe, apa meneh bapak? Islam itu bersiapkan menjadi agama masa depan, dan sekarang ketemu antar bangsa cuma diminta lita'arufu agar kalian saling pengertian. Makanya selain diajarkan lita'arufu, dikasih perbendaharaan melihat Jabal Rahmah, titik pertemuan Nabi Adam dan Siti Hawa, untuk menjadi penjelasan bahwa seluruh manusia asalnya satu saudara. Ini prinsip dasar ukhuwah basyariyah. Terus belakangan peradaban berikutnya dibangun oleh Nabi Ibrahim Abul Anbiya wal Mursalin. Dino iki sedaya peradaban pokokane Nabi Ibrahim. Peradaban sebelah Eropa dibangun Nasrani. Beberapa daerah di Timur Tengah dibangun Yahudi. Beberapa belahan dunia dibangun oleh Islam. Di India dibangun oleh Hindu. Itu tinggalan peradaban Ibrahim. Makanya Ibrahim dikenal oleh agama-agama besar. Islam menyebutnya Ibrahim, Yahudi Nasrani Abraham, orang Hindu menyebutnya Brahma. Kesamaannya di mana? Bujuni. Kalau disebut Abraham, istrinya Sarah. Kalau disebut Ibrahim, istrinya Saroh. Kalau disebut
Brahma istrine Saraswati. Sarah kabeh. Cuman Sansekerta kalau Sarah ada perempuan tambahi Wati, Megawati, Fatmawati. Kalau Arab Siti, masuk Jawa karena Sayyidati dadi Siti. Kalau Siti Fatimah Ayu isi gelem sembahyang, Siti Fatimah Ayu isi gelem sembahyang. Kok Jawa niku pinter. Jadi sesuk nek perlu Siti Fatimah, ya Allah ning sampean Siti Fatimah. Iya, Mbak. Ya Allah sampean ayu ning ngene pantes gelem sembahyang. Lah aku elek pesek lho sik gelem sembahyang. Oh, ada itu. Carane wong Jawa iku ngisor. Lho maka Islam dikasih pembelajaran. Niliin apa petilasannya Nabi Ibrahim, Khidr, Ismail, Makom Ibrahim, Sofa, Marwah. Itu adalah sejarah Nabi Ibrahim. Supaya nopo nek petuk turunan Ibrahim Islam ora kaget. Nah yang paling dekat satu jalur Yahudi Nasrani biar gak ribut, resolusinya Masjidil Haram, Masjidil Aqsa jenenge nopo Isra Mi'raj. Wis ana wis rasa kene Masjidil Haram, sasa padu. Mula saiki nek gelut ning Filistin ya lumrah tinggalan Mbak Buyute. Yahudi Nasrani Islam tawur dengan Filistin sama-sama memperebut hak penguasaan atas tinggalan Nabi Ibrahim. Tempuh di mawon agar rebutan sawah mesti dulur. Kalau rebutan sawah ini mesti dulur. Nek galengan baru tonggo. Nah, itu makanya tidak usah dibawa Palestina. Oh ini mau dong kono ya karena sing menang sapa sing pinter sing menang hari ini Palestina dan sekitarnya sing menang ya Israel. Yahudi luwih pinter. Yahudi wis bahas nuklir, sing Islam wis bahas kathok jingkrang. Ono wis perang bintang kene malah balik berkuda dan memanah. Ono wis bahas vaksin berat kene malah ngombe uyuhe untung. Sana sudah menggunakan sistem obligasi dunia kene mundur ngaramno bank. Ya akhirnya mundur terus, malah di duit akhirnya gawe website terus jadi buser oleh uang oleh bayaran ke Google AdSense. Lah nek ketemu piye dulur lama sih ya wis dongakno lah. Yahudi Nasrani iso bocah ya joak-jaken bil hikmah wal mau'izatil hadine ra iso bocah dongakno kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Indahnya Islam dipersiapkan menjadi manusia milenial. Jadi nek petuk wis ora kaget. Ada caranya masing-masing. Di dina iki terjadi. Sampean petuk endi ae sae. Wong Cina ya petuk sampean kupluke teko nggudu. Ibu-ibu ya Cinane teko nggawa kain jenenge Paris 15.000 sak lembar. Seluruh kain Pekalongan sing produksi Cina karena disestempel karo wong Pekalongan karo stempel tulis apa stempel ceplok. Dadi jilbab dadi apa ya sing nyiapno kain ya Cina. Banser polisi ya ora ketok. Tentara itu ketok gara-gara dibordir tulisan TNI, polisi, banser. Soalnya apa? Ya kudu onone mesin bordir sing gawe ya Cina merek Butterfly. Kita ngomong apa nih? Urip bareng. Gelas sing gawe Cina, kipas angin sing gawe Cina, lampu sing gawe Thomas Alva Edison. Sing digawe wong Islam apa ya? Lha kan mikir lho, digawe umat Nabi lho apa saiki? Isone lagek nganggo. Karena isone lagek nganggo rung iso gawe apa-apa, yang pokok jangan kehilangan akhlak karena kunci umat Nabi niku teng akhlak. Dulu sampean biasa mawon. Dulu ngene iki sampean delok sesuk Lutfi begitu ulang tahun. Sing teko apa Islam tok yo mesti Cina teko, Kristen teko, pendeta teko. Lho ngono. Kanjeng Nabi biyen bareng-bareng bangun Makkah, bangun Madinah lewat resolusi apa lewat kok apa piagam Madinah. Itu Nabi
Dino iki sampean wis ketemu di zaman namanya milenial. Ketemu Afrika modalnya ora perlu tiket pesawat, cukup handphone. Bareng buka tok tulisi Afrika metu. Afrika metu. Kucing India metu. Bokong India. Ini dunia baru, new world itu, ini namanya milenial. Tapi aja lali, millennials killing everything, membunuh segalanya. Silaturahmi rano, Pak Pos mati, Bakul sesuk mati, wong saiki tukune online, mall lewat, sesuk paling 10 tahun meneh, golep lewat saniki. Iki ndak kabeh. Kalimat-kalimat anak sekarang juga kalimat media. Dek, apa? Nanti pulang ngaji jangan lewat selatan ya. Kenapa? Karena aku nggak mungkin mengutarakan hatiku. Ini anak milenial. Tidak ada lagi wajahmu seperti purnama. Orang kuno. Jadi kalau anak milenial sholawatan yang Kanjeng Nabi, bikin dong yang baru. Anta Syamsun, Anta Badrun, itu kan dulu ketika rembulan dan matahari. Gantilah sekarang milenial. Apa rayuanmu? Dek, wajahmu seperti purnama. Orang pati usung saya. Rayuannya dek, apakah bapakmu sipir penjara? Kenapa, Nek? Karena engkau mampu memenjarakan aku. Ini anak milenial. Iya, sholawatan, terbangnya ke dia tuh tentang tambahin semuanya. Sholawatan, drum, bareng ini. Lalu ordenan ini, ya Nabi, oh ya nomor itu sih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin lidzalimin. Ya ada rambut kodreng itu. Aku seneng ngrungokno iku. Iya, pemerintah saya kadang sholawatan raniat belet. Lagu deh, medun. Sholawatan ini munggah cik, munggah jawab bulja. Kadang lawatan lagi munggah titik medun meneh suarane wis ra kuat. Siapa medun. Wong lagu ya ono refe. Kalau sudah tiada baru terasa. Lah kan refe munggah mana? Ku tahu rumus dunia semua ono refe. Selawatan kadang ono refe lah. Ya Nabi, ini murah gapel, betul banget. Mau lalu kalau tuh karena sih gapel, ya jadi dapat. Kalau tanggung jawab sampean gede loh, sholawatan itu menentukan nasib baik buruknya dunia, permintaan kepada Allah, orang munggah nek ra disolawat, itu sampean sholawatan kadang-kadang ngantuk. Mula terima senajan metung tok ya terima. Karena kalau sholawatan rapatnya terima gara-gara saumur-umur mereka bagian tung niku rapatnya terima. Kok aku metung tok ya liyane tantang lagi metung. Nah ini maka umat Rasulullah yang punya mindset seperti ini akan maju ke depan. Begitu kehilangan orientasi di sini mundur mulai Bang Haram mau mundur balik pakas katok cingkrang. Tapi bagaimana umat yang maju yang punya prinsip ahli sunnah wal jamaah menyadari betul bahwa kita ini hidup di eranya ulama, tantangannya berbeda. Nek zaman Nabi tantangannya zaman Nabi, nek zaman sahabat tantangannya zaman sahabat, tabiin tantangannya zaman tabiin, kita tantangan zaman ulama ketemu dengan bangsa Indonesia. Maka ulama biyen gawe piye carane Islam tumbuh di Indonesia itu pekerjaan berat. Mulai membentuk sebuah sistem sing maune raja hamba, bikin sistem namanya musyarakah.
akhirnya jadi masyarakat. Kawula Gusti dirubah menjadi kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati, lahir istilah ra'iyah, hidup saling bertanggung jawab. Lah nek wis ra'iyah aja ngafirno, soalnya kafir iku nglawan, nek urip bareng iku dhimmi, nek saling bertanggung jawab jenenge ra'iyah. Ra'iyah ngumpul nganggo istilah Quran wa syawirhum fil amri, nganggo istilah musyawarah. Ruang musyawarah nganggo istilah tafassaku fil majalis, mula jenenge majelis. Ngangkat pemimpin nganggo standar wasi'a kursiyus samawat, mula kedudukan pemimpin jenenge kursi. Tapi yang bangun ini semua dulu adalah para wali, maka kemudian kawasan yang terbangun sistem ra'iyah, musyarakah, musyawarah, majelis, kursi yang disebut wilayah, karena al-wali meninggalkan wilayah, dan itu kemudian nuansa Islam tumbuh dalam sebuah wilayah yang jauh. Makanya kalau ada pertanyaan kenapa Arab satu bangsa bisa pecah jadi puluhan negara, Eropa satu bangsa bisa pecah jadi puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa mampu bersatu dalam satu negara. Jadi sakit dulu kok negara tawud nih, ya Allah, goblok mutul. Kenapa tidak qul huwallahu ahad? Oh, berarti kowe wong anyar. Nek tetep ngotot qul huwallahu ahad, enggak mau ketuhanan yang Maha Esa. Lho aku iki biyen rombongan kula ngeten niki nek teng Mekah teng Arab, Syekhun Ustadzun, Asy-Syaikh Al-Fadil. Tapi ketika masuk sini, ya mung jenenge kiai ngono tok. Ora Syekhun ya tetep kiai, gabung karo Kebu Kiai Slamet, tombak karo Kiai Pleret. Itu makanya kiai itu bukan bahasa Arab, makanya nek ngumpul tidak bisa diarabkan, namanya kuyaha, nggak bisa. Anaknya jenenge Gus dikelumpukno dadi gawagis ya ora dadi. Mula ono asparagus ora dadi. Biasa mawon, kita di Indonesia punya nama dan sistem tilmidun muridun dadi santri. Salat dadi sembahyang. Ini kan cara Indonesia. Rukun. Seluruh mie instan ini rukun jenenge sari ini. Biasa mawon. Enggak, kandhane kok seluruh pompa air rukun jenenge sanyo. Seluruh air mineral rukun dijenenge aku. Bahkan seluruh pembalut rukun disebut soft. Itu Indonesia rukun. Seluruh celana jin jenenge levis, anggere wong putih jenenge londo. Iku biasa. Wong kene iki biasa kok. Wong godhog wedang ya biasa. Wong wedang kok digodhog. Menek apa? Menek gedang. Wong gedang kok dipenek. Biasa. Kita ini punya istilah-istilah yang indah yang dunia nggak punya. Biasa mawon. Iku mau mio jenenge Honda mau apa mio. Jadi di Indonesia itu seluruhnya riang gembira. Makanya kita ini jalankan agama dengan riang gembira. Sing angel ayo digawe gampang. Itu mati Nabi. Makanya tidak ada yang sanggup menjelaskan bagaimana Rasulullah mampu mengajarkan Islam di Arab yang ja'a ghoriban bahasa ya'udu ghoriban. Kok iso ora ono banyu digongkon tohara kok iso. Ono cah wedok umur 10 tahun kok riang gembira dinikah karo umur 50. Itu kan enggak bisa dinalar. Ono tukang gelut kok iso nurut Nabi sing ora tau gelut jenenge Sayyidina Umar. Ono konglomerat kok gelem nuntun unta, orang ngongkon pembantu. Ada 300 orang kok gelem dikongkon lu ngadepi wong telunge. Itu nggak ada dalam struktur pengetahuan sosiologi, antropologi, itu semua out of the box. Keluar dari nalar. Makanya Fir'aun ngongkon gawe piramid biasa udah rojo. Alexander the Great meminta perang, pantas dia Raja Nabi Muhammad itu Nabi Uliya, tidak ada yang bisa menjelaskan. Makanya cerita tentang Nabi bisa kita baca, tapi situasi psikologisnya kita tidak pernah tahu. Mula ojo gampang-gampang aku jarena
Nabi lho, untung santri ora gampang ngono kuwi. Mula santri selamat mbok kae sing bener. Ngene lho ngono. Ya ini cara baca Rasul. Mula tokoh-tokoh dunia ini nomor satu ra ono sing iso. Nabi pasti tetap di atas nomor satu dari tokoh-tokoh dunia karena tidak ada teori yang bisa menjelaskan bagaimana Rasul sing ra iso maca ra iso nulis mampu mengajarkan orang yang mampu baca bisa nulis. Ora ono ceritane terus Rasul nulis sendiri benderanya. Kapan Rasul nulis bendera? Betulan khilafah rapatnya payu maksa Nabi nulis. Kalau kamu tidak mau menerima bendera ini, kamu anti la ilaha illallah. Aku tahlilan loh Kang la ilaha illallah. Kok anti bendera anti la ilaha illallah piye? Saya anti dengan bendera PKI, tapi dia lu mau neng sawah yang bawa warit, lu mau lukang bawa palu. Cara pandang seperti ini akan membawa Islam semakin maju. Lu kan bisa diuji, sing pendidik remuk, makanya Islam itu bisa kita lihat. Orang-orang para ulama ini yang tenang, kalem, santri negatif kabeh. Sing pendidik endi to hasilé ora enek kan. Ler boyo iku biaya mana halus insyaallah santri ini dadi kabeh. Sing endi ora ono. Paling nek dicekel polisi ora payu ngono. Nggak bisa diuji di lapangan kok. Nggak Pak Presiden. Kok polisi yang punya keahlian khusus membaca situasi dan TNI tahu. Ngono lagi mau sinau sholat itu biasa ngono ae rasa tetap. Wah. Ulama itu biasa. Kudune nganggo jubah. Orang Islam itu kudune nganggo jubah ngarep nyontoh Nabi. Tapi kan mungkin ini jubah raiso tandur raiso derep. Mulu jubah tetap diingat sebagai baju syar'i. Tapi nek kene raiso tinggo mulu jubah syar'i diketok. Ketokane dadi syar'un. Wong Jawa ra ditur main dene ngomong mulu syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Tidak dihilangkan kalimat syar'i dari baju Rasul, cuma modifikasinya jadi syara'un. Begitu aurat yang wong lanang dilinting ini akhirnya ono cantrolane. Maka takbir paling sempurna adalah takbir santri wong mestinya nyador. Nah sing ra duwe sarung, wah kuwatir melorot. Aja dikira serius iki guyonane santri. Ini tidak dihilangkan kan? Ya Allah. Santri iki wis akeh, mulane salat ora tau goleki koncone. Wong wis mesti akeh kok. Asing lagi sakit iki bolone. Ndi ya kancaku. Iki aja serius, iki guyonane santri. Iki guyonane santri biasa. Rasa serius. Loh, iki santri ya ora ngono to, santri iki matane. Ya ini Allah ya punya tok. Biasa wae. Bawa. Santri bendina sholawatan, sholatiran. Larang. Yo, kenapa kita ribut dong awake wis muni makmuman kok ngomong pencari imam. Sing metenteng wae imam. Ada wong penumpang ae lu kok cerewet, kalau melu numpak solir makmuman. Kira sembayangi santri nyawan ya Allah. Kukur pindah ini. Santri itu harus diajari melu mulo santri itu royokan emoh ngimam. Imam itu ngerti, imam itu tanggung jawabnya apa? Soalnya dikandali sih. Santri itu rawono kok santri royokan ngimami. Kadang wis Allah Akbar. Syahadu an la ilaha illallah. Imam siapa?
Urung lagi Allah kencing sabu. Hati-hati nomor royoan digandoli sing guri sing. Santri ngerti. Salat kok serius, ora serius kok mengkaan nakal karo kaya ndelok. Nek awak dhewe karo yakin Allah ndelok awak dhewe. Karo ngono wah salat iki ketrima apa ora? Ya titipno Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah wong titipno Nabi kok cerewet mesti munggah-munggah terima. Lah dene nek ka anak kaya titipo sing anak kan sing anak iki Rasulullah. Mula salat iki mesti ketrima kok dititipno Kanjeng Nabi terus. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga langsung kama sholli ala sayyidina Muhammad amma baraka ala wa ala fil alamin innaka hamidum majid. Wis ketrima wong wis titip mak imam titipno Kanjeng beres. Mula wong santri mesti diulangi seneng Kanjeng Nabi wong nitip kok ora kenal. Kok lucu. Mula wis kenal Nabi. Biasa mawon. Wong sesuk nek pedhok Nabi wong kene yo meneh guyon. Sahabat Assalamualaikum ya Rasulullah. Nek santri pedhok ya. Ya Nabi sallallahu rombongan kok di Kalongan. Biasa mawon malah Nabi ya Allah. Lho kadang kenapa sih saya kok ceritanya karo guyu? Nek orang guyu kuwi niku nangis. Lho soalnya saya bayangno Nabi ya Allah, ki bayangno tok itu dredeg kula niku. Lho ya piye? Nabi iso kaya ngono, didoni terus orang bales malah digoleki. Nek kaya kulo ora iso. Kulo mlane critake Nabi tak kene yang gembira. Soalnya kulo serius lho, dadi perkara kulo sedo ngaji ku. Delok kulo nangis. Lupa. Kulo wis tau ngaji serius niku ora sida. Kulo mek nongas nangis ora sida. Kulo critakno Nabi karo tak kene yang gembira. Nek ora kulo nangis ya. Lho Nabi ngene ngono. Kulo sesuk bayang. Ya Rasulullah salamun alaihi. Paling Nabi tak rombongan kon bingung. Ing Sulaiman. Apa Kalongan. Lho Nabi itu kan pernah satu ketika satu pagi Nabi itu nopo-nopo harus disiapi sahabat. Mulai sarapan sampai banyu siapno sahabat. Ternyata sahabat lali ora gawa banyu, hirbae sahabat itu kotong kabeh. Akhirnya Kanjeng Nabi ngetokno mukjizat metu banyune saking astane Nabi do wudu do adus. Terus Nabi dangu para sahabat, "Ya Kang, imane sapa sing paling apik? Iman panjenengan." Aku petuk Gusti Allah ya imane pantes. Imane malaikat Gusti Allah ya petuk malaikat ya petuk Gusti Allah imane biasa. Sahabat baru aku imane biasa. Imane sinten Kanjeng Nabi sing paling saya? Imane umatku lho zaman akhir. Sing ora tau weruh aku tapi ngandel iman karo aku, mereka lah yang kurindukan nanti di hari kiamat. Tapi sampeyan ngene-ngene iki sesuk ning kono ya. Tapi Habib saya ning ngarep dhewe. Sampe ning mburi. Habib Lutfi ning ngarep Habib Abang iki. Jarene paling itu sapa ta? Jare Nabi. Ngene kan yecit ngono nek. Awak dhewe lak jeng Nabi nek Lutfi barang iki ora bae. Kok Mbah. Anu cit Mbah niku anu momongan kula. Momongan mok modele ngono. Lah kula lek ngulangi ngoten piye? Tak ulangi nggo gendera. Lah genderane Lubis Baraka. Lek kok ana gendera sleng barang. Bayar Nabi ya Allah, tidak ada yang paling menggembirakan soalnya sesuk nih petuk Kanjeng Nabi bangun terus ini mampir telogokku ngubek karena mungkin langsung nek sahabat yang nek mau Pekalongan langsung nyemplung wala bener telogok kausar kok ngelak ngelak gue kediro
depan yang harus bertemu dengan seluruh elemen bangsa di dunia. Itu dibekali dengan satu bekal yang luar biasa, dan seluruh yang keras-keras dititik kabeh, jikuk kabeh untuk Nabi yang baru. Mulai sing keras-kerasnya pantasnya dari umat Nabi Musa. Amma ba'du. Ya muka dimah, tapi kalau dinteni wong muga soalnya. Ya jam 12, tapi itu kalau jam 1 setengah nggih. Kalau pamit sik nggih. Lho balut dia jam mriki kata sih. Nggih. Betul betul lho. Kalau tak teng muga, kalau lu bikin bangkalan lho. Bangkalan ngebutuh. Ada ya, dari mana? Jadi umat Nabi saya lega plong, orang mediti. Santri ini apa lucu lucu, masing pikiran gue tasbih. Unik kepegel, tasbih di batok rok. Waduh, akhirnya masih serius. Orang Nabi kok serius. Lagi sing sepuh-sepuh sing donga, sik ono terusane aja leren ya. Aja sing ngatek ono sing ngatek, aja ngatek. Aku kei dalan, aku lampu. Aja dikruyuk. Ah wis, ini pelan-pelan ya. Sini kok tak dongakno sedaya barokah. Wah, bener aku. Nggih, Bos. Kalau wis diwelengi nek bener aku wis sampai akhir salam wis salam apa nggih. Terus rawuh. Berarti hitungan. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dan na'min dan syakirin dan yuwafi ni'amaka fi al-wazir ya rabbana lakal hamdu ya badri tawjikal karim wa ala sultan. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بإذنك وصل لنا برحمتك وذكرنا ونسينا بذكرك يا الله اشهد انك يا الله اجعل اولادنا ذرياتنا حلامدا على العلم على الخير والبدن والسماء والقيامه ربنا ارفعنا ولم تروا علينا فرجنا اللهم اجعلنا مدسنا محمد والرسول محمد بذكرك يا الله اشهد انك يا الله اجعل اولادنا ذرياتنا حلامدا على الخير والبدن والسماء والقيامه يا بين أماتنا من الشيخ وفي المشايخ وعالمنا يا الله اغفر لهم وارحمهم وارحم الله ونحرم أجرهم والله اجعل قبرهم تباركنا ندعو محمد رسول الله ويقظ من ربنا بنا benar صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحة للمغضوب عليهم ولا الضالين آمين اهدنا الصراط المستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد